ya mau melu meneng Aku wis wae lho. entek suaraku. Wis ket wingi ditekoke Mbah Miti kok jarene endi bojomu kok rarene wis pisahan karo Asih ngono jarene. Ayo wi aku ki wingi karo sijine, ora karo sampean. Aku ora jenenge muni ganti-ganti ki ora, meng endi sing sela. Wah, ha iki to. 3000 dinyang lho, Pak. Kok ngono. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi reja ora ilang gone padha lara dek zaman berjuang berkelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana kali jarene wis tenang keturutan sing digadah biyen nate janji ning saiki apa lali yen gunung tak sadangi kedot jagung yen mendung tak siling kabeh gunung Sekar bisa nyawa gunung desa dadi reja dene ora ngilang gone padha lara lapang Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau tak serapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo tergurung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut itu perahu riwayatnya dulu kaum pedagang selalu naik itu perahu
Aduh sih. Rasane kepoyo. Awang ora duwe bangkean ditlengklane kok ya engko gentenan kowe gendong aku gendong. Ayo kene ku ora amot to, Bu. Lengklang ngono lah. Wes yo. Piye? Ayo rumah sak wong ya ora ngopo-ngopo ngerti-ngerti nyangkrak. Ayo gentenan karang kowe diabani ya ora mapan-mapane. Ambok ya terus mapan ngono lho. Nah aku wis ngene iki mertandake aku ki wis siap iki. Wis siap dipateni. Wah. Ya aja kaya ngono to karo bojo kaya ngono. Ngono ku ya jenenge kowe ki ora Kok ya gembrobo sak unsune ta iki? kok. Ora sah nyekelin ndas. Aku ki tenan. Aku ki Dasare to. Kok nangis ngapa to? Aku urung madang. Urung madang? Urung madang. Ora ana sego apa piye kene mau? Ana ning ping 3. Ketok ana kikil barang mau. Ana kikil. Sing pas dinget iki mau, Wah, panitiane Nurya karo lor kono. Wah, pangerten tenan, Bu. Pikile diobong. Ndasikmu diobong. Wah, sing ngobong kowe dilalah. Nurya kuwi kaya wong iki metik. Lek damane ngantek klempas-klempus ya ora urip-urip to. Nurya ora ndek untu. Ora sah ngoten niku. Sampean ki padha-padha ya ora ndek untu kok. Iki siji lho. Aku sijine nek nggo nganu kono kan enak rasanya. Nggo nganu apa? Sejat, Om. Ora. Ya. Rumah saku kok sampean ki lamongan rada weng bengi. Aku ki tenan iki nek ora ngene Kang Midi ngono, kancaku narik IPA air. Jan. Lah bengi iki ora kaya-kaya jan Kang Midi le Mardjo anake lanang luar biasa. Wah, Jan. Ngantek kaya ngene. Wah, dikek yo entek akeh ora iki. Nek lek ngarani ya Ora. Ora. Ya ki karang ana pamundutan. Salah. Ora salah, ora kleru. Ora kleru. Iya. Pamuti udang kuning ya mengko. Ora apa. Lah karang ya kepiye wae? Awake dhewe nang kene iki nderekke bendarane awake dhewe. Ata bendarane awake dhewe iki ning ya wong iki ora cetha. Wes tenan, awake dhewe iki ngabdi nang kene pirang-pirang puluh tahun bayar ya ming ajeg sakmono wae. Aku ki nek ana umpamane iki ana bendara sing luwih iso bayar gedhe ngono aku pindah. Kowe omonganmu kuwi tenan. Walah tenan, wis ora berduli. Nek umpamane Piye? umpamane sesuk bayar rek dhewe iku mau ora ndundake. Aku pindah. Ora. Sampeyan arep apa? Nek ora ndundake. Pindah. Arep pindah. Pindah nggon. Ora ngabdi karo Denayune Anjasmara. Ora. Senajan to biyen aku cilik apa Anjasmara ki sing ngedusi aku karo kowe. Wis nek kok ngene iki aku wis cilik. Nek miturut sampean. Piye? Wonge mbedidil. Mbedidil. Selit. Oh, to? Kecil. Oh, ora tau ngundake bayar. Ora ngundake bayar, ora tau wewehan. Nek umpama Denayune Anjasmara ki ana ning kene ngono wani ora. Walah, tak iles-iles. Wah, nek ana rak Denayu Anjasmara kok Tak des terus tak ambung. Wah, Denayu nek Wah. Wani. ora mek ngono kuwi to nek Walah, wani tenang. apa meneh? Ya terus tak nganu kuwi mau. Oh, tenan nek wani ana Denayune Anjasmara. Wani, wono saiki nang kene. Tenan, aku dasare karo kowe wis jeleh aku. Ya. Apa balenine le baris berbaris? Siap, gerak. Siap. Gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan ki mubeng. Kapan kuwi? Saiki. Saiki. Heeh, balik kanan, gerak. Nanti yo. Ayo balik kanan, gerak. Wah, wis. Balik kanan, gerak. Balik. Ngapa? Es jeleh mapan kene. Regane aku ning kene pelit. Boten, Dara. Niku sinten sing Ingat karo aku. Boten. Sama karo aku kowe. Dara Putri,
kok ngene barang aku di. Manuk putihku tapoke. Aku lah yo gregeten aku. Mboten Ndara niku mung ngajar aku. Jarene bojo kula niki wau nek ngene piye? Den ayune Andasmara ajeng di Wonten niku. Muni piye? Arep dikapake. Mboten Ndara niku mung bojo kula niku mung saking dicemburu. Wani kowe karo aku. Mboten wantun kula Ndara. Wani. Mboten Ndara, pun mboten malah. Males karo aku. Dipidana mawon niku Ndara Putri. Kula mboten kesusu nek ajeng dipateni bojo kula mawon. Kok ngejokke bojomu? Apa sing lambene sing kurang ajar kowe kok dadi bojomu sing kurang ajar? Hah? Dikeplak mawon, dikeplak mawon. Dikeplak ngono. Ah, sing kiwa tadi dia. Ejal, nggonamu ora cetha. Anggonane ning kok tutup gelas kok ngono kok. Ora apa-apa, anggon katane ki tukang ngendang. Lah nek tukang ngendang ngono, ben konon bali. Di mesi di, iki gelem piye nyo? Nah. Edian. Aku kok kowe mboten Ndara kula ki mamung guyon kok Ndara. Nek kira-kira kowe iki wis ora seneng mapan ning papan kene nderek aku, ya ora apa-apa. Sing arep ngabdi ning papan kene iki akeh. Nggih. Aku lho nderek sinten? Ha sakarepmu. Kula mawon sing nderek jenengan. Niki mang pateni mawon Ndara. Kowe iki asline bojo apa gento iki? Kok bojone kaya ngene malah di aduh kowe iki mbok yo aja nglancipi barang sing lah apa ora Apa? ampun nglancipi. Apa iki? Iki apa? Kula wae angger kali bojo kula baris-baris. Cung depan. Ah. Apa? Langsung depan apa? Dijing. Dijing. Terus jengatno. Ora. Waduh. Apa? Ra ono ujung ono. Mboten Ndara kula ki namung guyon. Niku wau bojo kula niku sing mboten ketha. Senengane adu-adu nek karo Bendara golek rai. Ora le adu-adu aku ya mireng dhewe lho. Aku ning papan kono ning burimu. Kowe kandha sing werna-werna. Alhamdulillah. Aku ki krungu dhewe. Bendara kula dereng budhek niku berarti. Keto. Pancen iblis tenan. Suyadi saya iblis niku teng jero. Nika. Kowe. Oh kula. Ayo ming loro. Aku ki nek ora ngelingi bojomu. Nggih. Kowe iki wis takon lunga saka papan kene. Aku jeleh karo kowe iki. Nggih. Pun jeleh. Jeleh. Yakin? Yakin? Jeleh niku jejel pukule lho, Ndara. Pun pripun lajeng kepripun sampean? Ayo. Karepmu. Nek sing jeleh-jeleh niku paribasa. Ngapa? Jeleh niku pun jejeli pukule lho niku pun kados ngeten niku. Kok ngeten iki? Ngeten iki lho. Iki ora Wes to. Wah. iki lho bojomu iki. Aku tok gagapi tenan. Tuanku. Kowe kok menggunakan kesempatan dalam kesempitan. Panyuwun sewu, aku ki jakaku ilang mergo dinodai asih. Ora sengaja. Maaf ya. Engko Maaf kepiye wong digagapi kok maaf. Umpama mbok nipitan delok aja kuwatir, Mas. engko bengi baleni men. Aku ora sengaja, Mak. Iki ming apa paribasane? Ming di atas panggung ya. Aja dadi atimu. Iki tenang. Iki mau ming dingene sithik. Wis. Pripun, Ndara? Ngapunten, Ndara Putri. Aku isin nek kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ki sing urung tau-taune kaya ngono kuwi lho kok tok. Ngono kuwi lho aku ra yo isin to nek ngene iki. Wah, isin to, Ndara? Isin. Gua nganuten pingin mawon man kajenge weruh. Iki kepiye makan piro iki kok. Asih. Nene. Kowe iki kupingmu kok apa entok? Kae lho diceluk ndaramu sing aduhe kuwi. Kowe kok gelem-geleme to ndek bojo kaya ngono kuwi. Kula niki namung guyon kok. Ayo pira borot Bendara ki rawuh ngono ki dimanggake. Lah iya to. Weh. Ampun, Pun Kula. monggo Ndara. Ampun panjenengan nggih Monggo. pun lenggah kok Ndara Telat. Putri. Mau ki ning kono kuwi dimanggake Oh nggih, niki pun praktek melih. Niki sing mriki. Kepiye to? Monggo Ndara. Monggo Monggo. negahipun Ndara Putri. Kok madadi aku saya ora kajen to? Aku ki ndaramu. Lah, Ndaramu sing kudune dilungguh. Walah pun niki.
Pripun? Kowe iki lho. Pripun to? Napa kula niku ya kleru? Nggih mboten, Bu. Ndara rawuh kuwi kudu ditengokke pun kula junjung kula broke kula tengokke. Kaya kleru. Kleru ngene lho, Nut. Panut. Iya. Niku ki senes panut. Sapa? Plenut. Pripun? Kok ora ya wong tuwa, kudune ora tak kandhani. Nek bendarane rawuh kuwi wedenan. Apa ya kula? Lho napa kula ki ya kleru melih to? Bendara rawuh kon medeni. Tak wedeni wong dasare untu kula ilang siji to. Wis tak wedeni. Mangkel ketenan iki. Ngene. Pripun? Umpama ndaramu rawuh. Nggih. Kuwi dungklokno. Aduh. Wes cilaka tenan aku. Apanane ketemu Tutik. Ajar. Sing didungklokke iki gundulmu kuwi lho. Oh, ngertos kula panjenengan ndak kula dungklokke ngeten. Ayo, nggih maaf Ndara nggih, maafun. Iki lho. Wonten apa mriku niku? Ana apa-apa ya ben sakarepmu. Sajake rada terlarang niki. Terminal apa pilih nggih? Beda karo riku e. Rono. Riku rada gedhe. Kok cilik. Ngapunten Ndara Putri bojo kula niki niku wau dereng sarapan dadine nggih ngoten iki. Entuk ladeni po. Dereng ajeng ladeni pripun aku lho gek prei. Angel tenan. Tegese ngladeni. Aduh, kok njur kuwi no. Mak, sing kula gek prei le napa niku le olah-olah ngoten niku. Ya aku kok mengatok olake sarimi apa piye? Kok ya karo wong lanang ki apa piye wae wong lanang ki swarganemu ki sesuk karo wong lanang. Nan, sijine nanggone telapak kaki ibu, ping pindhone karo bojo. Karo bojo ki sing tresna karo setia, karo berbakti kepada laki-laki. Padake tekono buka kitab. Kowe sing iso ngunggahke swarga. Pira boro bojone teko ngene iki. Diambung. Nah, iki gogrok kabeh dosane, Ndara. Ngoten lho, Ndara. Nah, ngeten iki. Nah. Iki kepiye ta? Aku ki dudu bojomu. Tur meneh, nek kowe kandha werna-werna ngono urung karuan. Karek delok-delok bojone, nek bojone kaya ngajar kaya kowe iki ora kena diajeni. Kula niki pun bojo kula niki dadi wong lanang wis tau sakit lempeng. Apane? Apane sing lempeng? Tekon mesi dini kok. Wong kok le nyenyenget. Nek lenggah mriki Ndara Putri. Aku ki lagi bingung to, Yung. Pripun kok, Ndara? Tas pundi? Seto. Ki lho, Kanjeng Rama ki endi to? Tindak endi? Aten saben wingi bar nyebar e. Tandur. Ana pepatih ki tandur. Boten niki lho, bapakne asih. Niku wingi nembe tandur malah kelep e. Aku ki le mundur besok ki wong atuaku Kanjeng Rama Pati. Mobile wonten pesowangan. Soalan yo kula ki mboten ngertos. Mboten ngertos nika ya. Senajan to nika ki anu nggih kula mboten dong kersane pripun niku. Mboten Wong niku. awet tau ngoten mriki kalih bojo kula niki. Kula wis tau mboten. Ah. Ah. Lagi wae dirasani. Kanjur rawuh kok cudang-cuding. Dan syuting niki kok kula kelingan almarhum Mbah Dirjo Tambur. Not, Aja ngucap ngrasani. Pripun? tok teng grubyuk. Aku lha niku ajeng diperkosa kalih ndara kula e. Anda sapa ngawur? Mboten Rama mboten. Mboten malah piyambakipun menika ingkang kurang ajar. Kok kurang kaliyan ajar? kula. Nggih. Putraku kok atok perkosa. Nggih Rama. Mboten lho, nyuwun sewu ndara, lenggane kok untune jenengan kelong sing nyanjat. Kula sing nginggil. Ayo, kok- Adake siji napa? Wis. Nah, prayoga. Dun, nyuwun sewu lho ndara Patek.
Anjasmara. Injih Rama. Ningu abdi kok ya aku krungu kurang bayar kaya wong tipis. Kok ditambah. Ngoten niku Ndara. Lah. Ndara Pati niku pun mireng. Ah. Nek jenengan niku le bayar mung titik. Iki pun mireng. Dindaki. Ngono. Nggih. Rama, punten dalem sewu. Menika kedah dipun undhaki. Nggih. Nek kula lho. Angel golek abdi sing edan iki angel. Pripun Ndara? Edan tur lanang wedok edan. Oh, aku ro kowe cocok ya mbokmu. Iya. Edan padha edane. Punten dalem sewu Rama. Iya, putraku. Kula nek caket kalian abdi menika malah bingung kula. Caket panjenengan mawon. Rama. Iki Mas do kepiye iki? Wah, Ndara Pati ngentut nggih. Akhirnya yo krasa kok. Wah, jenengan iku ora sopan. Abrutu ten ngarep irung kula e. Omah kentus. Jenengan wae mangan das pedhos nggih. Ayo kuwi jenengane batur. Bagiamu ya mburi. Lah kok ten iki mak klempus. Wah, pas irung kula e abrutu e. Kok nah niki lho. Kurang ajar. Ora pareng ngono kuwi. Nyuwun pangapunten Ndara Pati menika bojo kula menika rada mboten waras. Telas obate. Nggih. Nyuwun lenggah mawon Ndara Pati panjenengan menika wae dipun antu-antu Kang Putri. Anakku ngantuk. Nggih. Nggih panjenengan wae wonten pundi ngaten. Injih, lah kula menika malah bingung lho. Panjenengan menika rak nggih sampun sepuh. Umpami tindakan menika mbok ampun dangu-dangu. Kula menika malah dos pundi ngaten menawi panjenengan tilar lho Rama. Karang nek wong tuwa ki ya mung driak-driak. Wonten paribasan Apa? disuruh ngluntung didudut katut. Apa kuwi? Agriak-griaki. Kaya denang lot. Injih menika, Mbok Injih ya panjenengan menika umpami tindakan iki nganti abdi ngoten lho Rama. Nggih. Nggih. Kula niki nggih sela kok kula. Kula niki nggih sela Ndara Pati. Biayane larang nggawa kowe kuwi. Pripun? Biayane iki larang nggawa kowe kuwi. Ah namung karo tengah wong loro kok. Ayo sesuk gampang. Kaya wong Mboten Ndara. Kula niku namung 1000 seprapat mangkat ping 3 kok. Nggih. tak Kula tak omongne Pak Medi. Pak Medi ku ora wong tipis. nggih nek niku percaya kali Telung Pak. dina telung bengi nganggo kesenian terus. Kesenian terus. Nggih. Niki sing rewang rada kesel mboten. Ampuh aku ya ora ngerti. Anjasmara. Injih wonten dawuh Rama. Sak nyatane pun Rama Wandonsu Sangga Runggi. Sangga Runggi menapa? Ing pasuwanan mau lelakon kang jalaripun Rama dadi ewuhaya lan ruwet. Mangke rumen to Rama. Panjenengan kok ngendika ngaten menika? Lara-larahipun kados pundi? Jalan Diahayu Kencana Wuwu bakal di garwa Minak Bunggeng Blambangan. Apun Rama rak yo budidaya supaya kepiye ya slamet sak kabeh. Injih. Malah tekan omah kowe tek grubyuk ora dong. Pun Rama rak yo sepet. Nggih, kula nek kadang niku pun dangu Ndara. Kowe radong ki malah marai kangene. Nah nggih. Pun dangu le mboten dong. Mergo ndereke Ndara Anjasmara niku dadi mboten dong kula. Nek Aku niku ya ora asline dong. dong. Nek sakniki dadi mboten tek dong niku mergo ndereke. Nek biasane anakku ki jelas, iki tak yo jelas. Mboten jelas niki gesek kok. Kok nggih sapane? Angkara wau wong Rut, bayarmu ki tak wingi 3 juta tak tambah 10 juta. Kowe wangun ora? Aku lho wangun saking senenge. Pelik kok ning ngenenku. Ala niku lho ora jelas to niku. Kula menika rak nggih kula tari umpama bayare niku kula undhake 10 juta per namung nggih napa pendak sasine. Niku wangun napa mboten? Mboten wangun kula rayon. Wonten ayo wangun 3 juta wae. Sekarang kabeh iki. kabeh kraton iku pemetune ya mung semono. Nek nggoe 3 juta yo aku pira? Ora jenengan kan nggih saged anu to Ndara. Kale lintu-lintune. Mau ora kulino nyesek nek jenenge Lukinder iki wong suci. Oh suci. Injih. Fungsine ku ados pundi to Ndara? Ora nyikut kono nyikut kene. Oh ngaten nggih. Padha kula mboten kian.
Aku ya percaya. Piramu ya dipercaya marang para sedulur. Nggih. Apa enenge? Nggih. Iya toh? Nggih, leres Ndara. Njenengan Pute pangapunten. penggale jenengan niku pripun? Aku ki tak matur sih kalau iki lambemu kok lek criwit Aku lho. lho niku wae kedunuk teng mriki. Wes. Makmuk. Anyun sewu niku nek ya momongan kula jaman alit niki ya sing ngedusi Yen. kula. Saiki ra udah mukrime to. Kok makmuk. Ah mboten napa-napa nggih Ndara. Mboten menapa-menapa Rama, menika sampun kula anggap nun sewu tiyang sepuh kalian panjenengan lajeng menika nggih abdi kula ingkang kula wentah dhateng kula panjenengan ra ingkang mijikaken nanging menika ingkang kula wentah Rama. Bangga jenengan repot pake ra tau nang omah kok. Orang jenengane patih ki urusane werna-werna. Ya ana truk rusak, Napa? ana sedotan rusak ora. Jenengan iki nek ngendika kok rada mleto. Kang kula patih niki urusane ya werna-werna. Punten dalem sewu nggih Rama. Kula nyuwun pangapunten menawi kula matur kala wau menika mboten mangertos janipun panjenengan menika wonten menapa-menapa wonten kraton Majapahit. Kene panjenengan nindakaken kewajiban injih kedahipun kula kaliyan abdi menika nglenggono ngaten Rama. Iya. Kudune pancen mengkono ananging kerang kepiye iki ya? Putra panjenengan niku lak namung mboten Ndara Anjasmara. Wonten setan seto Layang seto. seto. Layang mikir. Lah napa jenengan iki mboten nganti putra dalem. Ya wis tak kanthi. Ning sing tak domo-domo ki ya putra Gusti Anjasmara. Oh niki. Awit nek jenenge putra-putri kuwi ana bebasan aja ngantek wastra lungset ing sampiran. Niku napa? Apa kuwi ra ngerti? Mboten ngertos ya Ndara. Aku ya ora ngerti. Wah, jan. Panjenengan iso Kok ngantek ngerti ora ngerti niku njuk kepripun. Tegese iki aja ngantek dadi prawan kasep. Oh, ngoten alamun nek kasep kula peke dhewe Ndara. Ale iku. Pak dhewe piye? Aku Ya kowe mbok Wes. Rasa tok pek ben dipek codot. Ampun to Ndara. Toto niku nek beton iki niku. monggo dipun lajengaken Ndara Pati anggenipun Nggih, tindingan. monggo, Nyuwun pangapunten monggo. bojo kula menika. Obat entek. Nggih. Kene ndaken Nanti. pindah kene iki. Ya. Mas Dwar ngopo iki? Aduh, alon-alon to. Yo kepiye kan Jasmo? Nun sewu lajeng panjenengan sampun dahar dereng Rama. Ya wis ning wis sore mau. Oh. Wis tok cawes ki urung yo. Dereng. Lah piye to? Lah Kang Rama niku lak nembe mawon rawuh. Lah ku semelangku ki umpama sak wayah-wayah Kanjeng Rama ki rawuh ngersake dahar, nek urung cemawes rak ya mesti duka lho. Oke. Kula caweske. Nek ngaten kula tak Ngersake napa unjukane? rumiyin nggih. Unjukane napa? Dang putih. Patih kok wedang putih. Ya kala-kala ngirit to. Walah, Ndara, ngendikane jenengan padake wong tipis niku ten pundi? Ya wis nek Kanjeng Rama ki ora ngersake Rama ya ki- wis ning kene wae. Kanjeng Rama ya senengane ngono kuwi kok Aku ya. ki men bening pikiran. Oh, kajengipun bening. Unjukanipun wedang putih, jarinipun ingkang alus-alusan. Yo. Nggih. Kapuk plastik. Nyumpeli ompongmu kuwi. Nggih. Kula pun kecil Ndara. Jaripun unjukipun kaya petak. Wis. Ya. Ana endi? Nggih, sekecake nggih Ndara. Ya ngladeni ndak wong loro. Lah kepripun ngono dhewe Mbak? Ya. Nggih Ndara. Ndak tang runtung to. Pareng nggih Ndara. Nggih. Pareng nggih. Wes. Ngono. Ayo sesuk gampang. Esuk. Oh nggih, beceng nggih. Pareng nggih Ndara nggih. Nggih. Wis. Mila menika kula nggih nyuwun pangapunten Nggih Rama menawi Aja to. Awak dhewe ra wis lakone.
Anjaskara. Aduh, nyun Ngomong pangapunten. ngendika Rama ngerti ora? Ngendika menapa Nggih Rama? Nyun pangapunten nembe wonten tamu Rama. Kok kemayaku. Sampe. Panjenengan menika lho. Mangke to kisana ingkang nembe prapta. Injih. Panjenengan saking pundi lan sinten ingkang dados asma panjenengan? Inggih. Pareng matur Kipate saderengipun sungkep pangga kula dhateng Kipate. Iya. Tak tampa. Aku ora perlu basa ya. Inggih. Awit sing nguasani panguwasa tunggaling patian kene ora ana liya ya Bu. Retyana Patih, Harya Lugender ya aku. Inggih. Jah bagus. Liramu saka ngendi? Kula saking Padepokan Palombo Kipate. Padepokan Palombo. Inggih. Nganti abdi. Menika abdi kula kekalih. Kula Naya Genggong. Naya Genggong. Sing siji Kula Sabda Palo. Bekti kula kunjuk Ndropati. tak tampa kowe bocah ora dong ning ngerti ngabdi marang Matur Patih. nuwun menawi kula kasebat mboten dong. Nggih. Diprayogake ya. Nggih pun sekeca. Kenapa Rama? Malah panjenengan sing bingung to. Nyun pangapunten Nggih Rama. Nyun menika lare mirsani mriko Rama. Injih nyun sewu Kipate. Ya Nami kula Damar Wulan. Damar Wulan. Injih. Kula saking Padepokan Palombo Kipate. Saka Paluombo. Injih Den Ayu. Paluombo ki desa ya? Nggih, wonten gunung mriku Den Ayu. Desa wonten gunung. Ndara. Jenengmu mah Damar Wulan. Nggih Den Ayu. Ya diwanoke wae aku Anjasmara. Panjenengan Anjasmara. Aku Anjasmara. Nggih, Den Ayu. Umpama ning desamu kuwi wis di bojo durung. Dereng Den Ayu. Durung. Anak- Aku ya ora ndek bojo anak jare. wedok ya wis ngene iki. Bejane Damar Wulan. Padha ya. Ana sesebutan Wulan kuwi wis bejane. Awake dhewe. Napa Rama? anak wedok ya iki ana sesebutan satru mungging cangklaan. Ya ngisin-isin ke nek anak wedok nek nyunggi wong tuwa ya iso nyunggi nek blusuke wong tuwa ya wis. Lah kula kuwi blusokke menapa kula namung tetepangan. Wis aja lanu, aja bingung, aja wedi. Kanjeng Rama ki ora bakal duka. Umpama aku wanuh karo kowe, tetepungan karo kowe, Nyun aku sewu ya Den ora Ayu. ora bakal duka. Nyun sewu Den Ayu nggih. Lagi pisan iki Wis, ngomongane awake aman dhewe, kene to. oleh-olehan. Kepatihan kene. Nggih. Sesuk wis karo awake dhewe aku bejo wis meneng wae ora bejo. mubeng kraton Majapahit. Damar Wulan dua wae. Jenenge suwita kula dereng katampi Den Ayu. Wis cethok, kuwi nek kerep golek gawean mengko bakal tak tampa Kakang. Ya. Anjasmara. Kene sithik. Kenapa Rama? Pun Rama tak ngandi. Mriki mawon. Ya Kita engko wonten mriki kok Ndara. Mriki mawon Rama. Monggo Den Ngendikanipun Ayu monggo. Jenengan kula atur lenggah wonten nginggil mawon. pun Rama dawuh, Nok. Kene sithik. Rama ki lho. Lenggah. Kene lenggah kene kok. Pundi sanjangipun riku. Apa ya kleru putrane njaluk pangku wong tuane ra yo lah. Mangke niku saged keramat. Ya. Saged keramat. Kayu sithik. Kakang. Damar Wulan. Kula Kipate. Siramu duwe kersa apa? Marang ping kepatian kene. Nyun sewu Kipate kula kumawanten suwan wonten kepatihan menika. Saestu kula badhe pados pedamelan Kipate. Kula tebe-tebe saking desa wonten gunung mriku. Kula sowan mriki badhe pados pedamelan. Pedamelan punapa kemawon kula sagah Kipate. Nek tak titik-titik ya. Napa? Ketoki penggawean iki ditandangi wong kabeh. Sing kandha sinten? Wonten Rama. Panjenengan supe napa Rama?
Wonten ing Taman Keputren menika tasih kathah pedamelan ingkang dereng dipun cakaken lho Rama. Pareng nggih mesti ketampa. Ora apa-apa. Umpama Kanjeng Rama ki ora bakal nampa, aku sing bakal nampa. Ora apa-apa ya. Wis iso nderek. Heeh, melu. Melu. Ditampa. Tak tampa. Sesuk malah kepenak ning kono tak goleke gawean sing kepenak sing ora rekoso. Pur nunggoni aku. Injih Den Ayu. Nanging sedaya Purbawasesa wonten ngasta Kipatih. Taman-taman keputrenku Kanjeng Rama ora Anjasmara. apa-apa. Anjasmara. Kula. Kene. Tak naik keterangan sikit. Kula nggih Kene badhe. lenggah kene, lenggah. Kurang izin-izin pun ngomong itu. Niki mawon. Yo, Apa? gambar bulan. Kula Kipatih. Muni tenan. Sliramu mau ngarep ngandika marang aku. Injih. Gawean apa wae sliramu gelem tampa. Sagah Kipatih. Tak eling-eling iki isih ana gawean sing tak kira rada cocok marang sliramu. Injih. Taman Rama. Yo, sesuk. Iki tak patrapi penggawean Jaga Regol. Jaga Regol. Sok sapa wae ora kena mlebu ing kepatihan yen ora ana tapak astane Kipatih Lugenti. Injih. Ngestokaken dawuh Kipatih. Ya wis ora apa-apa, umpama jaga regol, mengko saben dina tak timbali ana mlebu ing taman ya. Wis. Anjasmara. Sliramu panjing taman. Si Damar Wulan tindakno apa dawuhku. Ngoten ning cetha niki sampun dipun tampi Wis. lho Rama. Yo, ning sliramu nang taman ora Iya. ibar-ibir nang kene. Iya, ora apa-apa. Tak enteni ning taman ya taman. Injih Den Ayu. Jalali lho. Napa? Cetha jawabku marang sliramu. Injih. Tindakno sing hati-hati awake dhewe. gawean. Ya, kaya ngarep-arep kowe ajane. Aku bakal oleh kepatihan. Injih. Sing do ngati-ati anggon menyambut gawe ya. Ndoro Patih, matur sangat dhuwur Patih. Lek anggone dhewe golek gawean wis ketampa. Saiki ayo. Tak dhewe mundur. Rasane atiku. Aku wis ketampa anggonku suwita golek gawean ana ing kepatihan kene, Lik. Yo aku kok seneng banget. Suwitane awake dhewe ditampa lek golek gawean ana ing Kadipaten. Iya, Lik. Saiki Iki mengko gawean sing dipatrapake aku terus diramu go kakak Jaga Regol. pokoke Jaga Regol sak sapa ora kena mlebu kejaba nggawa tapak asmane Kipatih Logender. Dieling-eling ya, Lik. Sak sapa wong Sing mlebu ning Kadipaten tambah ora kena mlebu. siapa gawe hati-hati sebab ora Regol. Iya. La
Monggo sing iki sana. Eleng welinge iki, Pak. Takoni kowe. Ana rek geling kepatian. Ya, ana sing jaga iki bisa. Ya awake dhewe ora ngerti. Ya mau ora ana. Awake dhewe bali. Nang omahe dhewe kok pusing jogo. Ya Mas Bacut bayang bali nang kepatian. Nun sewu ki sana. Panjenengan kekalih menika sinten? Aku putrane Rama Patih Legender ing kepatian kene. Lajeng panjenengan? Aku ya putrane Patih Gender. Kang Mas Layang Seto, aku Layang Bulu. Sak loro putrane. Jarene. Loro kabeh. Panjenengan badhe Ora tindak jarene pundi? iki pancen tenang. Aku arep bali. Badhe Menyang langsung. kepatian. Mboten Kok saged. kowe iso jaga regala ning kepatian kene iki sapa jenenge? Injih nun sewu kula Damar Wulan. Damar Wulan. Kula dipun pasrahi kalih Ki Patih Legender supados njagi regol wonten ing papan menika. Oh, Damar Wulan saka ngendi kowe Damar Wulan? Kula saking Padepokan Palombo. Lan welengipun ingkang Ki Patih sak sintena mboten angsal mlebet tanpa beto tapak asmanipun Ki Patih. Mboten saged. Mboten saged. Pripun? Iki anake iki Patih Gender. Buktinipun menapa buktinipun? Mlebu nang omahe dhewe tok Mboten saged. Damar Kula Wulan. namung ngayahi dawuhipun Ki Patih. Kepeksa aku arep bali ning kepatian. Kowe gelem semingkir apa ora? Mboten. Ora oleh. Ajeng dicobi. Kowe ora gelem semingkir? Monggo. Ais. Wis. Mat. As. Kaya apa? Iki malah kula tonyo ora ngopo. Bocah. Loh, menika kowe mau puter Ki Patih. Kok iki mau jotos. Kowe ya jotos. Ya jotos yuk ketemu pirang Saking perkara. kesusunipun kula menika menawi menika nggih masa tetep kula jotos, tapi pun kula jaga regol wonten menika tapakipun Ki Patih. Rama Patih Legender. Ora kelingan nglosot-nglosot golek gawean. Nggih leres. Leres. San ngono malah munjung Nuwun kepelan. pangapunten. Rama, Kula menika jaga regol. kula menika ajeng mantuk wonten ing kepatian kok mboten angsal menika. Wonten ing jagi menika ingkang dawuh sinten Rama? Sing dawuh aku. Kenging menapa? Kula putranipun kok mboten saged mlebet wonten ing kepatian. Nun sewu Ki Patih. Kula namun ngendikani dawuhipun Ki Patih. Sak sintena mboten angsal mlebet wonten ing patian menika tanpa beto tapak asma Mboten saking Ki saged Patih. mongal. Siramu rak ya kudune duwe nalar, duwe pikiran. Iki mau rak ngaku nek putraku to. Injih Ki Patih nyuwun pangapunten. Kula mboten mangertos, kula namung nyendikani dawuhipun Ki Patih. Rama Patih. Leres Damar Wulan jenengan sing kleru. Nah, Ngene kuwi. Ki Patih. Kaya mutus-mutuse nek sapa wae ora oleh nek ora nggawa tapakan ning jenengan. Laras ta Ki Patih. Dimas, Kleru jenengan iki wae. Dimas, Ora ono sing bener kowe kabeh. Kowe kleru. Kowe kleru. Kowe saya kleru. Aku bener. Wah, Pangwaos tunggal ora kepatian ki iki lu gender. Nggih, Ki Gender. Rama Legender. Damar Wulan senajan sampun lilah panjenengan. Nanging tumrape setolan kumitir. Lepat kanggenipun ing kepatian. Damar Wulan kedah dipun paringi paukuman. Bener. Menika Rama. Damar Wulan. Kula Ki Patih. Piye-piye sliramu kleru. Awit iki putraku. Ateges sliramu wis wani marang peraturan. Nanging kula namung ngestokaken dawuh Ki Patih. Yo. Aku yo ngerti. Iki ngene Damar Wulan. Sliramu kang tak nggo nebus
keluputan kabeh. Liramu bakal tak leh gawean. Liramu tak lehno gedhogan rumah jaran. Sagu apa ora? Kula sagah Ki Patih. Nggih, kula sagah ya. Nggih. Senajan Jaran ora iki ping kados 7. menapa kula sagah. Jaranku ki ping 7 apik-apik awas. Nek sesuk ngantek kuru-kuru kowe. Oh nggih, mangke kula ingkang nanggung jawab jarane saged lemu-lemu. Kula sendikani Ki Patih. Romo Patih Gender. Menawi Damar Wulan menika jagi wonten ing gedhogan. Menawi pakaianipun kados menika mboten wangi. Kedahipun dipun blejeti Romo. Iki kersamu ngono. Iya Romo. Ya wis, Dimas, blejeti Damar Wulan. Monggo dipun gantos. Kok ndur klambi barang diucul iki karepe iki. waduh. Menika tasih ingkang badhe kula suwun Romo. Liramu kepengin apa? Leresipun Damar Wulan dipun suwun Romo. Nyun sewu. Menawi pakaian nika kula angsal nanging menawi keris nika mboten saged. Kadosa menapa pusaka nika mboten saged uwal saking badan kula. Wis. Cukup jauhku. Saiki layang itu langsung kundur nang patian. Iya. Aku yo kundur. Tiramu kabeh tak pasrahi ing rumah jaran. Wis tok aku dawuh Ki Patih. Monggo Romo. Gone mitos awake dhewe. Saiki awake Ayo. Rumah jalan menunjukkan. Wes Pokoke dilakoni pokoke. Oh, dilakoni. Ayo. Waliyo Ki Patih gawe wisunaning awake dhewe. Iya, Lek. Gawe susah awake dhewe. Ya to, Kakak. Jebul lelakon sing ndak lakoni kok dadi kaya ngene, Lek. Awake dhewe kon jaga reka. Entek-entekane diluputake saiki awake dhewe ana gedha kon ngrumajan. Terus kepiye pun nangsipe apake dhewe ki sak teruse ning ngarep rekoso iki. Nek dingen-ngen sakjane kleru ku nanggo napa ya, Lek? Ya ora kleru sebab awake dhewe kuwi didhawuhi minangka jaga reka yen sapa wonge sing mlebu ora oleh. ora oleh yen menawa ora nggawa tapak. Lah kok isih diluputake? Kon Malah saiki dadi rekoso. Iki terus kepiye?
Aku jenenge awake dhewe wis mongko adoh saka Palombo tekan kene iku adoh banget tekan kan. Mbok saiki menawa gawane kaya ngene terus kepiye? ngene Lek. Mbok menawa pancen iki sing dadi lakon sing kudu ndak lakoni Lek. Ya dilakoni kok nek awake dhewe kuwi bali ana ing desa terus ora sego candang pangan kanggo warga terus kepiye anak bojoku ora ya padha ngene kamarku lah sliramu durung duwe karo aku sing dadi lelakone awake dhewe pancen yo ngene. Jur kudu kepiye saiki awake dhewe Saikine ngene Lek. piye sampean Awake dhewe dilakoni pegawean apa sing diparingake karo Ki Patih? Ya wis ngono ya. Kon makani jaran ya dilakoni makani jaran. Gusti kang murbeng dumadi ora sare Lek. Yo ini Kang ngati-ati lemu ngrumat jaran makani jaran sebab jarane ana 7 apik kabeh ora ana sing elek. Yen nganti mengko nganti kuru rusak rubuh awake dhewe wong telu iki bakal ditiloro dipenjara. Aja ngati-ati tenan. Ya muga-muga lek ngingoni jarane pemakane awakku kuat. Muga-muga mengko entuk imbalan saka sing kuwasa. Yo. Yus pokoke manut bagus Damar Wulan. Yen mun pancen nuwun karo Gusti Kang Akhira Jagat. Ya ayo kok nuwun muga-muga dikabulake panuwun awake dhewe. Iya Lek. Saikine aku ewang-ewang ngono ndedonga. Mangur Gusti Kang Karya Jagat. Muga-muga aku lan kowe kuat nglakoni kahanan ingkang kaya mengki. Ya ayo bareng-bareng nuwun karo Gusti muga dikabulake panuwun awake dhewe. Aku nangis rondo nemen kok ora. Rasa nangis kowe wong dasare kowe ora iso nangis. Ora iso. Bar nangis. Ora iso. Wis manut wae. Muga diparingi slamet nang wae iki. Ora cek. Sanggana wae dhewe. Waduh besok aku tekan konten kene. Yang nanti puasa dilakoni apa enek iki. Duh Gusti Kang Maha Kuwasa. Paringono kuatan dhateng kula. Kagem nglampahi lelakon ingkang kados mekaten Gusti. Kapan kowe semati awake dhewe Kaya santara iki. santara Awake dhewe. durung ana dewa kang Susah kaya ngene iki. awake dhewe Muga kapan dewa kang akare jagat bisa nglayungi awake dhewe. iku sakti awake dhewe sing bakal sing bakal penyuwune awake dhewe yen ngono mau kan. Ceritane piye to iki? Kok menengan iki ngopo? ana krungu swara ketepuk-ketepuk iki Kaya ngiyun papan. nggih Iki do ngopo? kula Nuwun pangapunten. semedi Semedi.
Nggih, Sumedi. Raosaken kula menika susah. Amargi kula menika sekawit ngajeng pun paringi purba Waisesa jaga wonten ing rega. Sakmenika kula kapasrahan supados rumat jarang wonten ing gedhogan menika. Raos kula menika dados nelongso. Kula menika gesang wonten ing desa sampun kula menika rekaos nelongso sakmenika wonten kadipaten kula malah saya nelongso menika dados pundi. Dados pekatek kados Ya ngeten kok iso kaya ngono to? Nek kudune kuwi jaga regol. Nek saiki malah di papake ana ing gedhogan. Banjur jaran kuwi. Menika kula menika dados susah sanget menika. Menika damar ulah mugi ngasaken susah menika ugi nyuwun wonten Gusti Kakang karo jagat. Dos pundi pun menika saged nyemanggaken panjenengan. ya wis diterima-terima kira apa-apa. Engko aku sing bakal matur ngersani Kanjeng Rama dibaringi pangenteng-enteng. matur nuwun Doro. Kakang Damarwulan. Denayu Anjasmara. Denayu kok saged wonten papan menika Denayu? Lah aku ya mesti wae ngerti to, mbok kowe iki arep dicumondhokke ning papan ngendi wae aku mesti krasa, aku mesti bakal goleki Kakang. Nanging mangke Kang Rama kados pundi Denayu? Perkara Kanjeng Rama ki rasa tok pikir. Sing lakoni iki aku. Menawi mangke kadenangan Doro Patih, kula mangke dipun siksa malih dos pundi Doro. Lah kadenangan Kanjeng Rama ki apa sing kleru? Aku kur kepengin sak patemon karo Kakang Damarwulan. Apa kuwi kleru? Nggih, boten wonten Nun sewu, napa Denayu. kula menika dos Apa? Sakmenika kula dados dipun pasrahi jaga regol mawon kula sampun nyembadan napa ingkang dipun suwun kalian Ki Patih kula mawon dipun klerokaken. Niki malah panjenengan wonten mriki mangke kados pundi Denayu? Ora was lan sumelang. Umpama Kanjeng Rama ki duka marang kowe, kuwi lumrah. Nanging nek Kanjeng Rama ki bakal duka karo aku ora bakal kelakon. Aku ki putrane, Nyun sewu, samangka Denayu. aku sing mijil putri. Kula tetep ajrih Denayu. Lah, petimu apa? Ingkang menawi Rama mangke menika- kadenangan Doro Patih dos Kados pundi. pripun? Iki mau ceritane diseksa Kanjeng Rama. Nggih. Diseksa Kakak. Nggih. Aduh, iki mau sing ngono nggo napa? Niki sedanten loro kawit esuk kula mboten diparingi makem kalih lek-lek kula menika. Kok sembrono banget lah mesake banget. Bojone jugokno wedang kono to, Lek? Sakmenika. Heeh. Dah, mangke menawi kadenangan Doro Patih. Kae mau wis tak cawis kono. Nggih. Ana wedang, Ayo, Kang. ana pacitan. Nggih. Engko gawanan mrene. Ora apa-apa ora bakal. Makamipun dadak. mangke kalian ulam mendon apa? Kae iki pitik ana. Wonten pitik, nggih. Ana ndok ya Nggih. ana. Wis damel ulan tak jikoke unjukan karo Ana mburi tak unjukan. pareng Doro. Ning Iya, aja suwe-suwe ya lek engko gak dene aku wedi lek. Ora suwe. Selak- Ku nek aku disiksa meneh lek Yo mulo wis hati-hati aja nganti kesiksa. Ayo Kang. Denayu. Ora gameli ya. Menika kados pundi Denayu? Saestu kula ajrih sanget Denayu. Apa ta? Kok wedi apa? Kok wedi iki ngapa? Damar. Bloko wae ya. Wiwit sepisanan aku ketemu marang kowe. Kowe marak ngersani Kanjeng Rama utawa sowan ngersani Kanjeng Rama bakal nyuwun utawa golek gawean. Rikala Denayu. ati lan pikiranku temlawung. Saben dina aku kelingan marang kowe. Nanging nyun kula aturi pirsa Denayu. Apa? Panjenengan menika salah setunggalipun priagung senajan to kula namung tiyang desa. Kula mboten pantes sesandingan kaliyan Denayu. Damarwulan. Nggih. Wong tresna kuwi ora mawas derajat pangkat apa meneh semat. Kowe wong desa, aku putra piyayi. Ning nek wis padha tresnane,
kuwi ora ana sing bisa mepalangi. Apa meneh aku? Damarulan. Inggih Den Ayu. Kowe ora mesake marang aku po. Kados pundi nggih Den Ayu? Kok kados pundi? Kula ajrih Den Ayu. Iki lho, wong wedi sing diwedeni apa? Kae mau sabda palon ya genggong wis tak pancen tak jarak tak kon lunga. Den Piye Ayu. to? Aku kepengin ngerti lho. Kepengin ngerti. Pengen Kira-kira kowe iki gelem nampa aku apa ora? Sejatosipun nggih purun. Gelem? Lah nggih. Sinten to sing boten purun kalian Den Ayu Anjasmara? Dai bos senenge atiku tak kira kowe iki bakal nampik marang aku. Nggih mboten Den Ayu, kula nggih mboten bodho kok. Ya menawa ngono, kene to. Umpama mengkono tukane Kanjeng Rama aku ora bakal negake marang kowe. Saestu lho niki. Ning ya tenan. Niki sing nanggung Den Ayu lho. Iya. Wonten napa-napane kula Den Ayu lho. Aku sing tanggung jawab. Nggih. Ning ya kuwi Kakak. Pripun, Aku Den pengen ngerti suaramu. Waduh kula nembe gerok Den Ayu. Aku pengen ngerti kok. Jenengan mawon Den Ayu. Aku pengen sing nyundutke aku. Pripun nggih Den Ayu? Iki lho, kok mingkur-mingkur lho. Mbok ditelingan iki rasa mingkur-mingkur. Kula ajrih Den Ayu. Sing diwedeni iki apa kene? Wis. Aduh Den Ayu, ampun kados mekaten to. Ngapa ta? Isin kula. Sing diseni sapa? Nggih. Juga dianggap watu. Kula ajrih Den Ayu. Eplek. Ngapa muter-muter mubeng-mubeng? Kula ajrih kalih Ki Patih Den Ayu. Rama Kyai niki wis sare. Nek wis Biasanipun. sare iki ora bakal tangi. Ki Patih niku saking telitine Den Ayu. Sakandha sapa? Nggih. Kula sampun radi dangu kok. Mau wis tak kancingi Kanjeng Rama ning patunggone tak kancingi men ra iso metu. Aku ngerti wae Kanjeng Rama ki sok indak-indik, agek abdi wae dindak-indiki kok. Aku yo isin jane aku duwe Rama kaya ngono kae. Lah kok saged? Iya, wong aku ki putrane Wiroh kanu trekae iki wis ra karu-karuan kae lho. Menawi ningali ramanipun kados ngaten kok putanipun kados ngaten nggih mboten pantes Den Aya Ayu. kae lho rupane. Ora kaya piye wae wong tuaku sing ngukir jiwa lan ragaku. Nggih. Mulane Damarulan Nggih Den Ayu. sineksanan bumi sak isine. Aku bakal prasobo marang kowe. Aku ora bakal ngladeni priya kejaba marang kowe. Menika saestu Den Ayu. Nggih, menawi kados mekaten Ini nggih to. sami. Semanten ugi kula. Apa? Kula nggih tresna kalian Den Ayu. Tenan. Nggih. Tegese apa sing tok ucapke, apa sing tok ngendikake ki tandes saka atimu, pretul saka atimu ora mung ning abang-abanging lambe. Mboten Den Ayu saestu. Kula menika jejering priya. Kula badhe nyepeng napa ingkang sampun kula aturaken Den Ayu. No, nek priya ki ngene iki. Nggih. Oh. Lah nek wanita Oh, nek wong wedok ngene iki. nggih. Lek sabda palon wonten pundi nggih Den Ayu? Wah, mau dong. Namung kan mendhet kaya kok dangu. Wedange iki do nendi sabda palon kaya genggong edian. Lek Endi to? Mak cilikmu ki pancen tega karo kowe. Ning ya ora apa-apa. lek sabda Glo selak ngelak banget, Glo. Oh. lek kok le suwi to lek Pancen ra urus kok. Ning men kene. selak judeg aku lek. Kok judeg kok piye? Kok dijejeri kene kok judeg kene. Ngene.
Kene ngene. Ya wis, Lek. Guys, lek kepiye rasah metu sisan ra apa-apa. Kene. Ampun ngoten niku Den Ayu, kula isin e. Isin ra apa? Mangken wonten tiyang ingkang ningali. Ning gedhokan yanane kurjaran. Ora ana liyane. Kurjarane kur bengingeh nyenyengir kae lho. Senajan to jaran menika nggih nggadahi nyawa nggih. Nyawane apa? Mbok menawi mangke nggih ningali Den Ayu nggih jaranipun anu. Wis iki. Ampun ngaten iki to Den Ayu. Ya ora apa-apa ora ana sapa-sapa mak cilik murah bakal Kula sumuk Den Ayu. Ngapa tak tepasi, Pak? Pun Aduh, boten sah. Juli. Niki jan kados kok sumuk sanget. Apane sik sumu? Kula niku lho ngenteni lek kula kok ora metu-metu. Mau yo Ora dene-dene aku wis ngelak Den Ayu. Sesuk kuwi umpama kowe kuwi ana apa ning papan kene. Kongkonan karo mak cilik mlebu ing taman kebutan, aku bakal susul ning papan kene lho. Saestu lho. Kuwi tenan ora apa-apa. Aku ki umpama ngendika Nalika Kang Mas jenengan nika mboten remen kalih kula ya Den Ayu. ya ben ora apa-apa. Cobi mawon mangke. Kae ki wong serik. Senengane ya ngono kae, ngegungke le dadi wong lanang. Diajeng aja semoro. Inje wonten napa? Den Ayu. Diajeng aja semoro. Inje wonten menapa to Kang Mas? Kenapa kowe kok nusul ana ing gedhugan, nusul Damar Wulan? Anu, wonten taman menika sumuk, lajeng kula medal wonten mriki ngisis. Apa mau wis kipasan barang kok sumuk. Mboten mlebet wong peng. Wah, Kok teng genuh karo Damar Wulan? Rembakan. Oh, rembugan iki Dimas. Rembakan. Wis takonono Dimas karep diajeng asmara ki kepiye? ditakon ana kae ukur mubeng wae Kang Mas. Damar Wulan, Kula Kang Mas. kepiye gawehanmu? Aku malah karo diajengan Jasmoro Nun sewu. jagong ki piye? Sawau kula nembe ngarit, nembe makani jaran. Ngertos-ngertos Den Ayu wonten mriki. Saestu kula mboten mangertos. Diajeng? Kang Mas, monggo Kang Inje Mas. wonten menapa? Menapa? Bari ana nang taman. Aja ning gedhogan, nglingsemake marang Rama. Mangke rumiyin to. Umpama kula tutup-tutupi panjenengan tentu badhe presa. Ngaten kemawon Kang Mas. Nyun pangapunten bloko mawon. Kula kalian Damar Wulan menika mila wonten sambet. Sambet tresna. Oh dadi kowe tresna? Injih. Tresna marang Damar Wulan. Injih. Damar Wulan ki wong saka desa. Kowe putrane Rama Patih Lugender. Apa ora lingsem ing kawula kepatian? Lah injih mboten wong tresna nika ya ora mawas apa-apa nek disawang padha tresnane nek seneng ya wis. Wah, Dimas. Diajeng Anjasmara ki lipet. Apa? Arep dibangu bengno kae ya wis ngono kuwi. Aku wis ngomong Kang Mas. Piye? Kurmu beng wae nek Dimas diajengan Jasmoro. Wis badhe seneng ya. Yen ngono kuwi. dadi otor ana ngersani Rama. Ajeng matur ajeng badul Rama. Diajengan Jasmoro. Injih monggo mawon. Rama, menika Anjasmara. Ayo Kang Mas. Tresna dhateng Damar Wulan. Pripun menika Den Ayu? Kawedhotan kados mekaten. Umpama Kanjeng Rama presa malah tiwas kebeneran. Mengko aku bakal matur aku pengin didhawuhke karo kowe. Nanging mboten. Kula mesti dipun pidana Den Ayu. Rama. Menika diajeng Anjasmara menika malah tresna dhateng Damar Wulan. Damar Wulan
lare saking desa. Damar Wulan menika sinten? Menika dos pundi Rama? Damar Wulan. Kula ki Patih. Apa bener malah siramu mali gegondaan marang putraku Anjasmara? Mboten ki Patih. Menika sedaya kersanipun Denayu Anjasmara ki Patih. Anjasmara. Kula. Boyo imanmu ki sing eling. Lah kula mboten ewah kok ora edan. Menapa to Rama? Anjasmara. Iki ki sapa? Menika katresnan kula Rama. Rama. Lha kok suta mawon kula menika kebaca tresna kaliyan Damar Wulan. Kula mboten saged dipun pisahaken kaliyan Damar Wulan. Mila kula nyuwun dipun dhawuhaken Rama. Eling ya putraku Anjasmara. Wong deduduhan kuwi kudu kanggo bobot bibit-bibit. Bebete ki Damar Wulan ki ora ana blas. Ora timbang ngampun Rama. Pun Rama rak patih ngaluhur ing Majapahit. Tiramu ki mbok aja ngicen-ngicen ki pun Rama. Nanging kula menika pun kebaca tresna. Nek tresna niku ya ora iso dipisahaken Rama. Punten dalem sewu kepeksa kula mboten saged. Iki ngene, Damar Macung tinupet. Kepiye wae Damar Wulan tiramu salah. Kleru Patih. Rama. Menika Damar Wulan klentu wonten ing kepatihan. Yukti. Sameneika Damar Wulan dipun hukum wonten ing kepatihan. Lebokke wonten ing pakunjaran ing kepatihan Rama. Leres Rama. Nyun sewu ki Patih. pun Rama manut marang tiramu. Ih, Dikunjara. Mboten Rama, mboten. Nek pancen kowe Kang Mas, ora gelem monggo. Ayo. Go tak kunjara. Injih menawi ngaten nggih mboten menapa-menapa kula dikunjara kaliyan Damar Wulan. Aku melu.